magantar antar kuku sing ngedupo hang gumelun hau membedo marawati matanding pagelaran kalaku menika Sardula awatek wicaksana sila kang dadi budi utama sigra marak kita madyaning pagelaran anggawe surak hang motorupa ring para pamirsa nata wira gelare Singosar Dulajaya tetap jaya yo ayo reoke sing kidul majuan le rada ngaloran le wow ya hei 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 ayo ger ya hei ya hop awas hati-hati dijogo le ice iya awas hei iya ayo ger hei ya iya iya Singosar Dulajaya masiwan pribadi baku kerajaan Pasirian iya majuan mas ayo gantosan ayo ger di season berikutnya siapa dia iya siapa sing duwe sayur balap iki ayo nem iya iya Singosar Dulajaya ayo candale ayo ger yo ayo sesi pewangian ger ayo ger iya langone ger nyambut gawe sing becik iya dino iki melok PT ini Mas Iwan lho ada Mas Painem nang kerupuk ndak tedas segorong piring langsung telas ayo ger ganti supir mana ger ayo le mari gini iya oke kembali tolong para sinoma bisa diantar air putih atau air minum ke atas panggung
oh ah. Hey. Oh, oh. Yeah. Ayo Ger. Bersama Singo Sardlojoyo. La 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 la. Yo. Ah. Lo. Yo ah. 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 Oh. Ayo Mbak, telondong-telondongmu jalan Mbak. Iya. Awas, saya geser ngalor. Ayo Le. Oh. Ah. Iya la. Oh. Hei, Singo Sardlojoyo. Hei, wah, hei, ayo tik, ulu nama lele. Hei. Wes titi wancine. Hei. Ah. Oh ah. Oh. Magang paling sasono patlaran agung. Oh. Ayo Ger. Yeay, awas. Iya, Oh, iya, Bersama Agung Sakti Motor. Iya, oh iya, iya, hei, bocah, siap ngoleh.
Oh, ah, ah. Oh, eh. Oh, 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 oh. Aha, eh. Ya, ya, ya. Oh, oh. Ice. Oh, yeah. Cha, cha. Ya, ah, ah, oh, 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 ah, yo, oh, ah. Kedong rumeksa marang ring wengi teko ayu luputa mring loro luputa bilai kate jin setan datan purun panluhan tan ana wan miwa panggawe ala gunane aluput geni ngatepan tirta ring ado kang wani parah ngaram ring mami bojo guna pansin Singo Sardulajaya Singo Sardulajaya Singo Sardulajaya Oh ya Kok. La. Was. Oh, oh, ah. Oh, ah. Oh, oh, ah. Yuk. Ya. A. Ora a e. Ongke ongkeru a e ya a e. Oh iya. Iya. Oh a. A. Ais. Ayo. Ditakoki penjalukane apa le? Gendingane le. Nyancang ati. Wis panas ati kowe. Napa le? Jaran ucul, ilang jarane kari ucule. Yuk, cul. Ayo Kaisar bawa pi. Ayo bantu le. Oke, monggo bawa di bawah saja ya. Monggo, keluarganipun Bapak Jidis keluarga, katuran mios tempat gelaran, kangge nyawer artis Singo Sardulajaya ya. Hoi, jos. Monggo Bapak Ibu tuan rumah, katuran mios kangge nyawer artis Singo Sardulajaya. Oke. Pembarongnya bisa wis monggo wis. Yo. Katuran Jumping utawi nyawa sekeluarga pun, monggo pun. Dipun
semangka Ger. Iya. Nong belu. Kalian Ibu Zaro. Katuran mios kaki nyawer. Banyune pating ceretesan. Woi, iya, Masih suka teman. Monggo Bapak Ibu tuan rumah, kaki balan malih. Dipun aturi nyumping pun. Utawi nyawer semoga Pak Didi. Semoga derek-derek katurami sedaya oke. Kaki nyawer. Singasar dulu jaya. Wah, asik. Yuk. Col. Oke. Gelane Mbak Opi. Oh. Col. Kentong yo le sing kepengin yo emas berlian pisan ison sing peduli anak ison yono so o ta ta o a o a. Oke, semoga dipunaturi Bapak Ibu tuan rumah kalian dulu-dulure nggih. Katuramios tempat gelaran. Nggih nyawer artise Singosar Dulojaya. Apa sampeyan ketinggalan pun? Keluarga besar Bapak Didik sekeluarga. Nggih. Dipun aturi miyos. Ibu-ibu monggo pun. Dipun persilakan. Iya.
Makwalon Mas. Napa? Makwalon Mas Yu. Yuk temani malih. Ayo sedaya dereke Bapak Ibu tuan rumah nggih, mobil kersa. Kangge nyawer sedaya, Bu. Londo Rabi Bapak oleh ganti oleh Rabi amaku alo aduh paman bebe melu maku alon urip ison ana trondeng lakon arep sambat ya wedi ngomong saya suwe sekaloyong-loyong yo ae hosa gendong reps Bapak menyang songyo roti tempong aduh emang riko ngeling ono ison iki yo anake sapa jo seru-seru riko nangiso kudu elek riko ambil dosa tanjan oleh yo ayo ditajak elon alon ayo ger pasukan kepres persiapan le iya hei iya oh ongke oh iya oh Singo Sardilojoyo yuk hadir rumah itu sing apik oke matur nuwun rawuhipun
Bawa topik katuran. Atas panuwun rawuhipun panjenengan dhateng sasana dalu menika. Ayo le, ditajake le. Awas awas dijogo. Yo, ayo le. Nyambut gawe sing apik maneh le. Yo, Yuk, lo. Lek iki ger. Ayo le. Ayo to ndak muni dhewe kenonge le. Ayo wis. Yuk, hei manuto ger nang kakange ger. Yo, hei co. Cie, ya la. Yo, ya la. Di rumah tuh saya becele. Oh, iya, la. Hei, ayo le dijogo sing apik le. Banyu kembangnya siap no le. Ayo. Sing mosar dulur coyo. Hei. Di rumah tuh si becik, beciknya siap noleh. La. Yo, hei, Kalau di sini ada Mamat Candipuro, di Probolinggo Mamat asisten Waranggono. Iya, ayo sing duwe lumat jauh iki le. Hati-hati le. Yuk. Jos. Ayo ger, nyambut gawe sing becik mana yo ger. Di rumah sing tenanan. Kok. Ayo mas yuk. Monggo mas. Ayo mas. Satu bangku Semi Wijaya untuk Anda.
longeng bekalan semi puspito ah ah ho ah ho ah oh ah oh ho ah osa osa ho ho yo he to ura a e o e a o e a o e o a e ho a ho op ayo le di rumah tuh sing bener le sing becik nak ya o e o a o e o a yo a au hei o a ada suara tanpa rupa ayo le sembarang dilakoni sumben tukang selompret dan selompret ini tukang gong dan melaras ayo hei dilebokno lagi le hei hei o a o e ho a o e la ayo do yeah hei ho a ho e ho a ayo ger di rumah tuh sih teman ger ayo le di rumah tuh sih bener le ta a o e o a o e o a o e yo lo ta a e hei o a e ao hei ya e o ayo ayo di rumah tuh sih becik le hei tos a asing mana napa bone nak yo sayo maka balik sasono pak anak bumi kalau menikah ayo le dirubah sing becik
sing tenanan. Yo, tos, ya aus. Wah, iya la. Cha. Que pese. Rungokno le. Berdalu punika pamungkasi pagelaran agung saking para kadang nayagana kaning praja Singasara Dulajaya kang badhe amungkasi pagelaran dalu punika. Nono pamit mulih mangki kula yen dudu dodone mugi enggal antuk soleh wong kang bisa ngadepi slirane pancen napot jroning ati ninggal niko wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi mong kawula sadar mong lampahe. Oke, saya kira cukup sampai sini cekap semanten pasugatan ing dalu punika. Nggih, menika pamungkasi pagelaran tari dadak merak ugi jaranan Singasara Dulajaya sampun paripurna. Ugi tutup pratandha pamungkasing pagelaran ing sasana Tarap Agung dalu menika. Ugi saderengipun kula ngaturaken matur suwun kangge para kadang ingkang sami mangawi bagya utawi sae makarya. Aturaken matur suwun kangge para kadang Mutiara Audio ingkang bisa kita Negeri Pasirian. Ugi matur suwun ingkang sami mangawi bagya dalu menika para kadang kula Republik Hoya Mas Renggak Ingam saking besuk Darungan Tempel Lumajang. Mobile wonten kalepatan dugi kawula ugi kula ditu menika Tata Pamiyawara ugi wakilipun Mas Iwan utawi Mbak Ana selaku pimpinan ngaturaken nyuwun agunging samudra pangaksami mengaturkan mohon maaf yang sebesar-besarnya bila ada kekurangan dan kelemahan. Kami sampaikan selamat malam, selamat berpisah, sampai jumpa di lain kesempatan. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.